Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nining Keri. Pagi ini aku arep belanja bro. Engko bar belanja jadwale jadwale nyemprot suket ning sekolahan. Engko habis nyemprot suket jam 2 jam 3 tak ajak ke wayangan bolo. Nanti ada acara wayangan Cahyo Kuntadi lah, nanti tak ajak ke sana ndelok bakul-bakul ngono karo nyenengno anak yo. Lagi aku arep belanja dhisik pagi, golek blonjonan warung. Berhubung kingko malam minggu to ya to. Lah kita pepekan menu-menu warung ben wayahe bayaran wong kan ben jajane banter ngono bro. Nah, kita OTW pakai sepeda listrik. Ya, ini suasana pagi hari di rumah dekat rumah bolo, dekat rumahku maksudnya. Bagi aku mengendarai sepeda listrik menghemat bensin gitu. Ini mau jane aku pengen goleki pasar Besari bolo. Pasar Besari kuwi pasare pasar dinoan ngono kuwi lho. Dadi hari-hari tertentu, tapi iki mau ora dinone tibake. Jawaku arep tuku gethuk karo jenang ngono. Tibake ora dinone ngono. Iki aku mau belanja saja. Berhubung dinane cocok lho wayahe wong bayaran. Hei, Mak Morwi. Kita cari menu-menu warung. Suasana pagi hari ini kita belanja ngene buke. Mudun. Lah piye to kok sok cipok dhuwit bolo, cipok dhuwit. Lah iki dadi nek esuk kuwi bakul tok dari mulai tengah. Konoke yo enek, konoke jam 7. Konoke lagi dasaran, tapi nek buke iki ket peteng. Nah, bolo sudah sampai di rumah, lagi mau erong kresek ki mau enteke 350-an bolo lah. Iki aku arep ngringkesi iki. Meja-meja ki tadi malam belum tak ringkesi ngono. Lagi ndang diringkesi, ndang diisahi. Mari ngono terus budal neng TK ngono. Lagi diringkesi sik dideleh kene bolo. Tunggale ning kene kabeh. Kok karek ngisahi ngono. Lah aku nek malam kuwi gek nek wektu arep beresi gek nek wektu. Jadi aku nek beresi biasanya pagi karo diisahi pisan. Soale aku tutupku jam 12 pas, gak luwih gak kurang. Jadi yo arep apa jenenge? Arep arep saiki yo ndak mungkin soalnya wis bengi. Aku gek nek bature gak wani ngono. Dagingku habis ini apa jenenge? Habis iki ndang nyereng TK bolo. Kapung panas dadi engko bendang obate bendang garing ngono. Bakingku tak kon bantu mamaku, tak kon videokno ngono. Dek iki wis konfirmasi karo mamak. Tak kon videokno. Karo golekno
lompong iwak bolo. Jadi kok karo golekno lompong iwak. Iwak. Iki baru nek iki bulus tak deleh kene. Soale ning jero ki sempit gone, akhire tak leh ning ngono. Lah karek sitok ke sing urung tak leh. Ke lele sing jumbo bolo lele. Lelene sak pupuku jumbo lelene. Jadi ke tak deleh kono rong enek tempat. Lah ngono anu digolekno tempat. Lah ndek ingi. Ndek ingi aku wis nata kembang lagi kembangku ki tibake ki jerukku santang madu ki dik puwangan uler dientekno lho godhonge. Lah kengko rencana arep tak rabuk nganggo iki mati suwi gak tak sirami gene udan mati kuning-kuning blimbingku. Lah rencana arep tak tak rabuk karo aku nggawe cem-ceman pupuk. Jadi bagus kanggo tanaman berbuah, kanggo hama yo bagus. Bahkan bapakku wis pernah ngecakno kuwi ning pari ning sawah. Jadi tikus gak doyan bolo. Lah apa tak dudoi rahasiane. Lah rahasiane kuwi kulit brambang, kulit bawang, kulit kentang kuwi dadekno sitok, dideleh ning galon, dikasih air, ditutup krekep, namanya fermentasi. Lah bagus bolo kulit brambang wi. Jadi buat tanaman bagus. Lah buat apel futsa iki jenenge kan bidara Arab apa bidara Cina ya. Apel futsa, apele manis bolo sak mene-mene ijo warnane. Lah kuwi tak rabuki nganggo kuwi. Nganggo kulit brambang kadang ya nek bar mecah telur langsung tak remetno ning kono. Lah percaya gak percaya bolo. Jadine manis. Lah ning desaku ki enek kadang awor mladen ngono wi. Wi enek omahe ngguri pom. Lah iki duwe yo ne. Tapi buahe pahit sepet ngono. Lah padahal nggon aku kuwi masih pentil sakmene iki legine ndak umum. Apa neh pas mateng kuwi legine ngalang-alai gula kae bolo. Jadi apa jenenge mbuh nyapa mergo dirabuk kuwi apa mergo apa aku ya ndak tahu. Lah sing pasti nggonku tak rabuk ngono kuwi ngono. Jadi aku nek enek wong mladen maksudnya pas aku mladen ngono kuwi aku sregep ngrumati godhong-godhongan ngono kuwi terus tak cem bolo. Lah iki jeruk dikoponku ki blenoken mamange blenoken konone. Terus akhirnya godhonge kok ngene iki lho bolo. Godhonge. Terus cuwabuken ngene iki. Lah engko rencana ya arep tak semprot nganggo kuwi. Tak kepiok-kepiok ning ngono karo ngisore batange tak semprot nganggo kuwi. Lah nek iki leci Vietnam. Nek sing iki ceri Jepang. Leci mbuh ceri mbuh gak roh. Lah untuk sementara iki tak masukno blonjonanku. Iki mau aku blonjon take kanggo warung bolo, kanggo warung take kuwi take 350.000. Kuwi take. Iki sing barang-barang gak iso apa ya? Apa? Aja anyar we. Aja kok nek gelem ki ngadahi. Aja njupuk sing anyar. Jadi aku mau dik bonusi ati karo ibuke Bu Sri, Bu Blonjo. Bonusi ati sering bolo. Soalnya apa aku blonjoku akeh-akeh ning kono. Terus di sisi itu aku yo wis jujur, maksudnya iki jujur dalam blonjo. Ketika blonjo aku jujur. Iki enak barang-barang telese ora tak golekane. Ketoke garing kabeh iki. Sing teles-teles arep tak amanke bolo. Dadi
Sing teles-teles dilebokno ning kulkas. Iki mau buat besok arep tak goreng jagung. Iki buat heci. Heci itu ote-ote. Kuwi lah iki arep tak sopne anakku, anak lanang ngono. Lah bar iki aku arep nyemprot, ikuti terus kesehariane Nining ya to. Pokoknya dipantau terus karo disupport. Ojo sampai ketinggalan ngono. Lah ini tak tutup dulu lawange, ngono ada orang yang datang bilang saja tunggu nanti ngono. Nah, akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.